lali ku piye wong karo lawasane kok lali udah bisa tenan lego ngetiplong boleh ngalor ngidul jebul kondange ana sendang kelok ora kuwi mana mati tahu kowe iki ngene iki ngopo mau mati sampe wis sasalane ngene kok kalau kuwi kakang Mas Kulo mboten napa ora ngowo iki awal dia karo kuwi mesti iki boten boten ora ayo balik wis timbul senggono ajiku kaipe wis timbul mencorong tejane nggih nggih jan bocah iki pancen ya aku tenang ora perlu dikulo ngatur ya tak tampa ya kulo pikantuk damel wahyu nekat tekan mantala sedang koso banyu rasa pancen kabeh kulo sampun ora ngerti kang kono yayai ndak bali gek kanggo srana mulyane praja Kartos bali kode dalam bunga hatiku kantong bolong ingkang monggo dadi sendang jebul Kanjeng Rama Arjuna wis undur lan wis timbul. Nggih nggone ngatur teman ayo bali wae. Kabeh padha mati dipateni Begawan Banyurasa. Balaku kala Bredaksa Bredaka lan Brendana padha mati. Dadi wit-witan gawe pasraning sendang aku Prabu Jatikusuma ngamuku bukti ngapa. Wisikan mau wong Kawiyadi Arjuna wis nglakon bali lan ampun srana kanggo kamulyaning Praja Naparta gayuh wahyu tentrem. Iya. Nek ana diri gondane ya kuwi buta sing kelangan balane kae jenenge Prabu Jatikusuma. Tak baleke.